Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, kembali lagi Koko Lah, ini ceritanya wedhus sepeman mau dijual, Bos. Lho, Bos, wedhus sepeman. Kok kewuru to? Sikile klebas iki wedhus sepeman mau dijual, Bos. Nang bakul bule. Ya kok susune kok ngono to ya, malah disisih ya. Kuwi penyakit to ndol. Piye to? Kok ngene wedhuse? Nginggo sing edok lho ndol engko. Ya tak tupeku kok. Lagi aku iku ya. Ya sikil ngono lho. Takono ya kok. Piye? Ate gadel dik. Aku sekar konten. Kita kok nyepak gule. Gule kene sik. Iya to. Selah. Kok. Lagi Bos sebenarnya mau bertanya nih bakul gule, Bos. Kok bunga wae gila. Ya. Tapi ya. Ayo. Gas di menuju ke sini. Nangis sing apa to iki? Ya, oke cukup to toh? Oh, alamak. Nah, Lek, arep takok ya, Lek. Oh, Pak E. Iki wedhus didol. Ya wedhuse sikile tok sing abu. Nah. Itu kok. Anakku dhewe kuliah apa? Oh, ya. Ya sikile tok. Sikile tok. Engko iso delok Pakde. Ya langsung delok to. Iya to. Iya. Ndi to? Lah nongol bakul manuk kuwi lho. Bakul manuk piye? Ya engko main nguri. Ya. Ngene sapa kae? Utom Stanis Suwoto. Nek manuke iki ndek pasan iki. Ya engko keta cathik engko mlebu ngalor. Oh iya. Kene anu kae. Utomo kae. Ya. Ya wis Utomo ya. Engko wong ndi anakmu sih? Wong jeneng mah ora ndarene. Ya teni sik ya. Ya teni rong. Ya teni bos iki bambu sate, Bos. Saya ketanya anake Mas, gule sewu ya? Iya tak apa? Yo. Lek mangan lek. Loro. Masih Bos, masih. Mas dulu Bos. Saya ketanya anake. Anake yo saiki sing ku anake lagi Bos iki ceritane ngawakno wedhus tapi utangnya su akhirnya malah disik Bos. Disik yo. Tenang ae karo aku. Bose lagi bayar. Bose rezekine enek. Odo ketemu lesenap kocok. Bayar mangan akeh wong. Sapa? Masak mau iki saiki yo mulai ngarep makan siang to. Baru mulai koyo sekar jare. Ya mulai koyo sekar langsung enek koncoku wedhus didol. Tak tawakno sik
Kadane apa sikile ya to, Ya lek tak mangan sik lek. Ya, arak tadi kok. Bos. Kowe nganu. Lek, kowe tak omongi. Ya, karena wedok-wedok. Oh iya lek lawak gelem ya ora roh to. Ngomong sak payu mangan terus mangan. Ya mbok iki kok payu sak payune to. Papayo 500 ya. Sekira gue bayar gule. Tegake bablas bayar awake dhewe. Lange karo aku. Kone akeh berarti kowe. Segole stoke saiki Enggak wis. Duite papasan kok. Bos gulune bos. Wis esuk iki Mas enak. Tadi karo aku mangan ngono lho. Ngono ya alhamdulillah. Lah rezeki seti. Mas Agil lho. Wagir lho. Lah seti digo mangan to. Tetep iki gak apa-apa mangan. Kedik, go kedik. Sama nanti. Wih, udah capek wih lo. Jeruk itu. Jeruk. Oh enak dik, sarapan di. Duh. Oke. Jeruk entek. Dik ngombe ora, Dik? Ngombe ora? Stok tok Ya, stok tok ya. Cetik jeruke cek dengan cek diperes. Enak santai karo aku, kok duite gampang ngono lho. Kok dimen to karo aku. Wah enak bos. Oh iya. Saya tak masak ya. Tak masak, wongnya anaknya teko lur. Anaknya teko lur, anaknya teko. Iki sing nuku wedhuse anaknya. Bro. Akhirnya ini takok. Takok. Nah, wedhus. Wedhus tanggoku adidol. Ya iya mbuh penting kok. Itu. Wis ngono kae kedeloken. Aku tak masak. Yo, aku tak masak. Sikile tok seneng anu. Insang. Sikile tok. Gak loro. Ya delok dhewe lho. Ya karo aku to. Celur aku dilanjut lagi lur ya. Lah lur kembali lagi lur guys. Mulang wedi teko. Total kok. Sing anu kuwe kok malah ngono to gosok. Buka dik. Ya makane kuwi. Iso ngatek belas ya? Iso.
Wis cantok paku lho, Dik. Kukur cepat kukurnya iki. Wis jalan dulu. Ya, ya kuru. Lah, klub bos. Kuru iki. Jadi ra kena. Sekali udah. Oh, malah nyanyot terus sekali. Heeh. Mulai kukur cepat iki. Ukune cepot. Setan, Bro. Setan bro gong lho. Gak. Oh, udah kan. Pol kurune. Lah yo. Iki karek kowe wi. Sekarang gue pikir nih. Lah karek kowe. Ini tak lempar nih aku ini kurune. Kukur cepat. Karek kowe, karek kowe, Bro. Kuwi. Mai kuru pol kurune. Wis karek kowe patungan wong loro karep Paiman iki. Kira kono payune. Lah aku lho, Lur. Maksude sak payune, Lur, jene. Sak kowe wi, Bos. Iya ae. Karek kowe wi. Suwi to masih. Suwi, Bos. Gak ngerti wi Paiman. Ya makane kuwi. Piye? Setan ya kan. Ora setan. Wis karek kowe wi. Ya iso ya permangan. Permangan iki ya. Oh, ana yang mau mangan. Wis iki karek harapane sampean. Aku cuma ndidoi tok kok. Bro. Kurune aku ya gak beli. Nah, kuru. Lempare kancaku. Lembong. Lah kuwi lho. Kale pencak. Ya kok. Lah tuku beng aja ngono kuwi ya, gak salahmu. Kuwi lho, Bos. Iku loro tok, Mas. Ya loro Kalau tok. wis tak burit pateni ning kene iki karo gimana? Pateni stoke. Pateni kita anake. Ya, ngono Lur ya, vlog siang hari ini saya sudah mendatang tukang blantik. Kalau blantik wedhus Lur, iki wedhus Paiman mau dijual. Terus karep pitungane wong loro piye? Jangan lupa YouTube Kenawarjo, jangan lupa di komen-komen di subscribe ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.